libur. Lucu arah-arah. Terus, terus, ayo. Mati nanti, rek. Arek lucu-lucu. Ayo terus, iso main kok. Ayo, ayo, pacal terus. Monggo. Niki wonten lari lucu-lucu nih. Ayo pacalan lho. Ini gak akan pola ya. Pak. Ayo pacalan wis. Iso. Monggo, Bu. Niki lho ngerekam lari ini. Monggo. Makong. Iki lho, delare lere. Cewek gini gini. Lho, Mbak. Iki lho ngerekam lari loro iki lho. Oh, Yuni Arista. Nindi, ile. Tuhan. Es. Lucu nih, Arista.